Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon ginarabak badaya yuwarna nira Saksampunipun lenggah ingkang prayogi duhwa panemban kula pun Destarata kendhih kemrungsung ing galih
kesuk panata ling kalbu daya-daya kepengin wuninga. Wonten wigatos ingkang pundi Denewa Panemban Begawan Bisma ing Talkanda prapta wonten ing negari Ngastina mriki. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Ya Ngger Destarata praptane wa ing Talkanda mapan ana ing negara Ngastina kene kang angka sepisan ya kuwi tilik marang kayuwanane brayat agung ingkang mapan ana ing negara Ngastina kene. Muji syukur ana kersaning Gusti ingkang maha luhur dene kabeh pinaringan karaharjan keslametan kang sarta kebagas warasan. Dungkap angka loro pun wong ngaturake alam oneng, alam kuwi tembung lawas, oneng ki tegese kangen. Awit sawetara candra suwene ora wawan pangandikan kanthi pratitis marang jeneng sira Destarata klawan putu-putuku Kurawa kabeh. Dungkap angka 3 pun wa bakal nyatakake pawarta. Awit miturut kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara, pawarta ingkang binandung ing karna aku krungu pekabaran lamunta. Durung suwe iki Ngastina nganakake wisudan ratu anyar. Sapa sing diwisuda dadi ratu ana negara Ngastina? Ora ana liya putramu pembarep Kurawa, si Jaka Pitana ya si Kurupati. Kabar iki kabar sing bener apa kabar sing kabur? Tegese luput mara gage. Aku wene ana katerangan, Destarata. Pedhe. Kaluhuran dawuhipun jengandika wa Panemban Bisma. Bilih sampun wonten Tri Candra menika utawi 3 wulan menika negari Ngastina ngawontenaken wisudan ratu anyar. Nuwun inggih anak kula pembayun, nuwun inggih pun Jaka Pitana ingkang jumeneng ratu wonten ing praja Ngastina. Aladalah dadi kabar kuwi mau kabar sing bener lakar kaluhuran kados mekaten wa Panemban. Kosik kaya winalik sing dadi rasaku, Destarata. Nek miturut aturaning negara, yen miturut aturaning negara, yen to Sudarma Seda putra sing gumantinata, tegese yen bapake kuwi wis ora ana, anake sing wenang dadi ratu lan ngrenggani kalenggahane kang wis murut ana ing Kasedan Jati. Asmane kang wis jinempana ing angin, cinandhi ing awiyat. Mongko Destarata, sejarah kang ana negara Ngastina kiyi sadurunge Jaka Pitana dadi ratu, sing dadi ratu ana kene kuwi ora ana liya adimu Prabu Pandhu Dewayana. Ya mung merga Prabu Pandhu kesiku dening Begawan Kimindama duk nalika semana, mula ora dawa sing dadi uripe. Pandhu mati enom. Yen to nyatane sing dadi ratu mapan ana negara Ngastina kuwi adimu Pandhu. Pandhu kuwi wis seda, kudune sing dadi ratu utawa mangkoni praja kuwi dudu si Jaka Pitana, nanging anake Pandhu Dewayana ya kuwi para Pandhawa. Bab iki sing pengin ndadekake wa pengin weruh. Aku pengen ngerti dasarmu apa, wewatonmu apa. Kowe dititipi negara karo adimu Pandhu Dewayana karo ngenteni dewasane para Pandhawa. Sing menang ngrenggani negara Ngastina iki ora ana liya ya mung para Pandhawa. Lah kok iki kowe wis nemtokke pilihan si Jaka Pitana sing mbok dadekke ratu ana ing negara Ngastina. Iki dasarmu saka ngendi? Wewatonmu saka ngendi, Destarata?
maroreh manguswa umyung ambrengeng gati karunaning kasuwasih ring marga hamalatgung ore sang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyo samara wayahanto Gage pitakonku Wangsulana Destarata Kurawa utamane Jaka Pitana kuwi ora duweni hak tumrap negara Ngastina tinggalane Pandhu Dewayana. Lah kok iso mbok dadekke ratu? Dasarmu saka ngendi Destarata? Waduh wa panemban. Waleh-waleh menapa? Sewu lepat diagung pangaksaminipun tartamtu wonten dasar kang sarta wewatonipun kula misuda anak kula mbarep nuwun inggih pun Jaka Pitana. Lah ya perkara kuwi sing bakale tak takokke. Dasarmu apa kok Jaka Pitana sing kok dadekke ratu mapan ana negara Ngastina kene? Duh wa panemban. Dasar kula sampun telas pengajeng-ajeng kula tumrap para Pandhawa ingkang sampun sirna utawi tumekeng lalis nalika jaman lakon bale sigala-gala lugunipun praja negari Ngastina menika darbeke para Pandhawa negari Ngastina badhe kula paringaken dhateng para Pandhawa namung kemawon duhwa panemban nalika para Pandhawa tilem kepati wonten bale sigala-gala duk rikala semanten boten ngertos sangkan paraning bilai Pandhawa mati kobong wonten wisma bale sigala-gala. Dadi dasarmu ki mung merga Pandhawa mati njur kok wanek-wanekke tanpa njaluk idi palilah marang para pinisepuh kelebu aku ngono Destarata. Kamangka ya Destarata. Kamangka upama aku gelem dadi ratu sing dadi ratu ana kene iki aku merga aku nglengser kelungguhane Rama Sentanu Raja merga aku biyen ora mendem kelawan kalungguhan aku ora mendem kelawan kamukten wakasane aku dadi pandhita ana ing pertapan Talkanda nyramake uripku iki mung kanggo ibadah ana ngarsaning Gusti Kang Maha Nasa. Lah kok aku ora mbok tareni klebu wong tuamu Yayi Abiyasa ya ora kok tareni kowe nemtokake dhewe. Aduh nyuwun pangapunten dawa panemban awit wis aku saiki genti tak takon. Lah kok kowe nemtokke Pandhawa wis mati kuwi sing kandha karo kowe sapa? Sing menehi laporan marang kowe iki sapa? Jal Pendhita Begawan Bisma kepengin ngerti. Inggih wa panemban. Gandeng kula awit lair sampun caca netra. Tegese mripat kula mboten mangertos padhangipun jagat. Kula mboten weruh secara pribadi kunarpane utawi jasatipun para Pandhawa. Kula namung nampi palaporan. Lah iya, sing lapor karo kowe sapa? Mboten sanes. Inggih namung patih negari Ngastina, Yayi Patih Harya Sengkuni. Ladalah. Dadi sing laporan karo kowe iki Sengkuni. Nuwun inggih lakar kados mekaten dawa panemban. Sengkuni. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh panemban. Aku tak takon karo kowe Wangsulana ya. Jumbuh karo pengendikane Destarata yen nampa palaporan mbok menawa Pandhawa wis mati kuwi jare kandhamu. Jal aku saiki genti takon. Dasarmu apa kok kowe kandha Pandhawa kuwi wis mati ana sajroning bale sigala-gala? Pandhawa kok kobong ana bale sigala-gala ki
Saklugune isih ana pitakonan Sengkuni. Pitakonanipun wonten dawuh, janjane bale sigala-gala ki kobong apa pancen sengaja ana sing ngobong. Kirangan kula nggih mboten ngertos pas bali sigala-gala kobong nika kula pas liburan dateng luar negeri kok Panembahan. Kula mboten paham Panembahan. Oh iya, iya. Lah kok kowe kandha meneh? Kowe kok kandha menyang Dastarata yen Pandhawa ki mati, dasarmu apa? Dasar kula nuwun inggih. Sak sampunipun dahana menika sirep kula manggihaken bangke ingkang geseng, bangke ingkang kobong. Cacahipun wonten gangsal. Gangsal sipating priya, setunggal sipating wanita. Wonten mriku kula saged nemtokaken yen sing mati dateng bali sigala-gala niku para Pandhawa saibune Kunti Talibrata. Oh, dadi dasarmu kuwi lakar kasinggihan Panembahan. Oh sik. Yen to pancen bener-bener Pandhawa mati ana bali sigala-gala, kudune bangke sing kok temoke mau cacahe ora nggur 6. Amarga Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong kae ya melu turu ana bali sigala-gala. Kudune bangke sing kok temoke ora mung 6 ning 10. Merga Punakawan ya melu turu ning kono. Lho, sinten sing ngertos Panembahan? Nalika bali sigala-gala kobong Punakawan sekawan niku pas medal pados rokok napa pados ngopi ngaten? Wekasanipun mboten melu kobong wonten bali sigala-gala. Ya ya, jek iso endho kowe Sengkuni. Ya. Pandhawa ki isih urip Sengkuni. Lho, dasaripun apa? Dasare kowe isih eling lelakon rikalane jamane Prabu Baka. Prabu Baka sing gaweane mangan daging menungso. Kae wis mati apa durung? Nuwun inggih sampun Panembahan. Kowe eling apa ora? Sing mateni sapa? Sing mateni ora ana liya panenggak Pandhawa si Bratasena. Ana maneh nalika jaman lakon Gandamana sayembara. Sapa sing bisa ngalahke Gandamana bakal antuk putri boyongan. Sing bisa ngalahke ora ana liya ya mung si Bratasena. Jajal. Dadi yen kowe nemtoke para Pandhawa wis tumeka pati, kowe kuwi kleru, kowe kuwi luput. Ora mung jare. Aku wis ketemu dhewe, aku wis adu arep dhewe kelawan para Pandhawa lan ibune Kunti Talibrata. Dadi cekak cukupe Pandhawa sak ibune Kunti Talibrata isih urip durung tumeka pati Sengkuni. Leng-lenging driya mangu-mangu bangun kong kanduhan rimang lir lena tanpa kenin lir lena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama mangya darajating praja kawuryan musunya ruri ora pangrehing ukara karana tanpa palupi ati lar silas tuti
iku saknyatane gunjang seret winangun boten monaluri ringan mongkoni rinanggo kirangan merasa kami asih hangke sasindenan kapok takin jalan suwe-suwe menuju kono bangkit ada kami romo sidra saya lada sumandi ngalilir kunjang Hanjarah Kang Puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh rarasananing driya ong
ya jagat ya dewa ya bathara. Sing dirasani bocah wis teka. Nuwun sewu panemban. Punika sinten ingkang rawuh jalaran kula mboten sumerap. Wis. Jajal. Yen kaya ngene iki kowe jajal percaya karo aku apa percaya karo Sengkuni? Sengkuni kuwi ngendi ngenggon ngendi papan kulino apus-apus, embuh dusun, embuh desa, embuh kecamatan kok ngendi ana Sengkunine mesti ora iso ayem. Liripun kados pundi panemban? Ing sekawit kowe percaya karo ucape Patih Harya Sengkuni yen to Pandhawa kuwi wis mati ana bale Sigala-gala. Kuwi kabar sing goroh, kuwi kabar kang rine kadaya dening Patih Harya Sengkuni. Nyatane Destarata, nyatane sak mengko nadyan to kowe ora bisa nyawang, kowe isih bisa ngrungokake swarane. Jare Pandhawa wis mati gila. Gila panenggak Pandhawa, si Bratasena wis ana ngarepmu. Aduh mati aku. Oh. Bratasena kowe isih urip, aku isih urip. Kowe ning endi? Aku ning ngarepmu. Oh. Anakku bocah gagah. Oh, ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Tak kira kowe wis mati, Ngger Bratasena. Awit aku nampa lapore Patih Harya Sengkuni. Pandhawa jarene wis mati. Aku rumangsa kedosan dening wong atuwamu Prabu Pandhu Dewayana kang wis nyuwarga. Nanging bareng kowe ana ngarepe punwa bungah. Bungah rasane atiku aku seneng. Aku bombong merga Pandhawa isih jangkep urip. Pangestumu Pandhawa iso luar saka bebaya geni kang mapan ana bali Sigala-gala. Oh Dewa, yen pancen kaya mengkono apa sing diucapke Patih Sengkuni kabeh goroh, kabeh ngapusi. Sengkuni kowe ning ndi Sengkuni? Kula dateng mriki Panemban. Ndredeg kowe. Lekno mripatmu iki sawangen. Bratasena isih meger-meger urip. Pandhawa isih jangkep 5 kunthi ya isih pilaringan panjang yuswa. Kowe ngapusi aku Sengkuni. Sengkuni bosok cangkemmu. Kebangetan kowe. Kamangka negara Ngastina wis kadung ndak wenehke anakku Jaka Pitana. Destarata, lungguh Kang Prayoga sabar luwih dhisik Destarata. Piye iki? Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara. Gadani romukbat mahabit ing Destarata bapakku gedhe. Ora perlu getune lelakon kang wis kawuri. Kabeh mau wis pinurba dening panguwasaning Gusti Kang Maha Suci. Nanging Ngastina iki hakmu Bratasena. Ngastina iki hake Pandhawa. Kamangka wis kadung tak wenehke karo anakku Jaka Pitana. Yen kowe njaluk baline Ngastina,
yen kowe njaluk tinggalane bapakmu Pandhu tak wenehke saiki. Aja salah penampa. Tak aku rene ora arep njaluk baline negara Ngastina tinggalane bapakku. Nanging tak aku rene arep paring kabar yen to Pandhawa kuwi isih urip, isih jangkep. Negara Ngastina kene bene kanggo kakang-kakangku para Kurawa anggone padha kemul kamukten. Para Pandhawa ikhlas lahir terusing batin ora bakal ngundat-undat tinggalane wong tuwa. Para Pandhawa kepingin mandireng pribadi tegese ora jagakake paringane para pinisepuh. Wela dalah luhur bebudenmu Bratasena. Lajeng menika kedah kados pundi wa Panembahan? Ngene wae. Ibarat kloso sing gelar Sengkuni, sing gulung ya kudu Sengkuni. Sengkuni, kula wonten dawuh Kakang Dipati, iki sing gelar kowe. Kowe kudu bisa nggulung. Nek ora bisa ngrampungi perkara iki amrih negara Ngastina padha tak deplok ndasmu kowe. Sembah nuwun wanci saha sasana ingkang dipun paringaken dhateng kula Patih Harya Sengkuni. Ingkang kula hormati Kakang Adipati, Panembahan Bisma ingkang kula pundi, anak Angger Jaka Pitana ingkang kula tresnani, ngudar gagasan supados negara Ngastina mriki mboten ruwet. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten nggih. Sakmenika niku ibarate sega pun dadi bubur. Ngastina sampun diwengku dening anak Angger Jaka Pitana. Lah kagem liru utawi kagem ijol. Pandhawa kedah dipun paringi bumi mrentani utawi sinebat alas Simbar Maruta. Inen mbabati para Pandhawa yasa negara gawe negara sing indah. Dadi ora kena Pandhawa kok tenguk-tenguk nemu kethuk. Awit nyuwun sewu Sengkuni duwe dasar. Nalikane bapake Pandhawa Prabu Pandhudewayana ingkang dadi ratu mapan wonten negara Ngastina menika, Ngastina menika negarane jek melarat. Ngastina menika negarane isih negara miskin. Lah bareng dipun cepeng kalian anak Angger Jaka Pitana senadyan to taksih Tricandra utawi 3 wulan, negara Ngastina sampun ketok menjila. Ngastina wis dadi negara sugih, negara sing subur. Pun niku usul kula Pandhawa ora usah diwenehi wujute negara Ngastina ning diwenehi wujute alas bumi mrentani utawi alas Simbar Maruta. Pripun niki Panembahan? Gumantung kowe Bratasena. Kowe gelem apa ora diijoli wujute bumi mrentani? Yo, aku gelem. Ya, yen kowe gelem diijoli wujute bumi merentani utawa kang sinebut alas Simbar Maruta, kowe njaluk bantuan apa saka negara Ngastina kene? Apa kowe njaluk bantuan wadyabala? Mengko wadyabala sakanane dikerahke kanggo mbantu Pandhawa mbabati alas. Apa Bratasena njaluk bantuan Probaya?
mengko kareben bondo Ngastina kene dikuras kanggo ngragati Pandhawa anggone bakal bangun negara. Aku ora njaluk bantuan Wadyabala apa meneh wujute bondo donya. Sing tak jaluk mung pangestune para pinisepuh. Muga saka donga pangestumu bisa sembada kang jinangka dening para Pandhawa. Ora usah dadak kesuwen. Dina iki uga aku njaluk pamit lan pangestu ya. Pangestuku Banyu Mili Bratasena. Eyang Talkanda Bratasena njaluk tambahing pangestu ya. Bratasena ya. Pangestuku Gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga sembada kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangkah Bratasena gandanya Sekar Gadung. Bayak-bayak Prawadyabala gung ing prajurit mangsa mempeng sadaya anyo gumregata manduk kang samya alumaris anempuh wreksa gung kusuma wicitra ing Kartamarma kula wonten dawuh paman ing tata lair Sengkuni ngusulne bumi mrentani ya alas Simbar Maruta dadi ijole Pandhawa. Ning sejatine batine Sengkuni bakale ngloropke para Pandhawa ngangkah patine Pandhawa. Liripun kados pundi Duh Paman?
bumi merentani ya alas Simbar Maruta wis kondang dadi alas sing angker wingit. Sadroning alas akeh kewan galak kang sarta jem setan priprayangan. Yen iki mengko Pandhawa wis kelakon mlebu lan babati alas saperlu mbangun praja mesti para Pandhawa bakal mati ngenes ana sajroning alas. Mekaten Paman Harya, ya pancene kaya mengkono. Negara Ngastina kareben tetep dilenggahi kakangmu Jaka Pitana sakurawane. Penak men Pandhawa arep jaluk baline Ngastina. Biyen negara Ngastina jaman sing ngasta bawat pemerintahan sinuwun Prabu Pandu. Ngastina ki negara melarat. Negarane babar pisan ora maju. Nanging bareng sing dadi ratu anak Angger Jaka Pitana, saiki sawangan gele. Ngastina wis dadi negara sing maju. Negara sing sugih tur ya subur. Lah kok bareng negara Ngastina dadi negara apik, bareng Ngastina dadi negara becik, lah karep jaluk bali para Pandhawa. Anggepe apa? Wis bene. Kabeh wis tak niati. Kabeh iki saka tekadku kareben para Kurawa iso urip mulya. Kareben para Kurawa iso urip mubra-mubru, keceh Raja Brana kinemulan derajat pangkat. Nok-nok don ngestaken dawuh Paman Harya. Mula kang mangkono sak mengko kepiyakno Wadyabala Kurawa. Kon ngawat-awati lakune si Bratasena. Yen iki mengko Pandhawa durung sida mati, aja kesuwen Pandhawa metu tekan alas enggal ditlorong tombak ben modar pisan. Lho nggih ngestaken dawuh Paman Harya. Surak siaga aja nganti lali. Waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih. Budhala dina iki Sata Kurawa. Umrih kang bala lumares Budhaling pramadya warna Prabhusana nira swarane tarane kumuro bisa obane
Ah. As. Maju, maju. Hey! Ah! Hey!
patra